Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula. Wonten kalodhangan menika kula badhe ngandharaken ngengingi bab teks pidato. Pidato yaiku medharake gagasan kanthi lisan ing sangarepe wong akeh. Pidato uga diarani medhar sabda. Medhar tegese ngandharake, sabda tegese omongan. Tujuan utawa ancase pidato yaiku kang kapisan informatif. Informatif tegese menehi informasi utawa weruh marang wong liya. Argumentatif yaiku bisa menehi keyakinan marang pamiyarsa lumantar apa sing diandharake. Rekreatif yaiku bisa menehi hiburan kanggo pamiyarsa. Persuasif yaiku menehi pangaribawa utawa pengaruh marang pamiyarsa. Struktur teks pidato yaiku ana salam pambuka, atur pakurmatan, atur puji syukur, isi, pangajap utawa pangarep-arep, atur panuwun utawa nyuwun pangapura, lan panutup. Metode pidato. Impromptu yaiku pidato kanthi cara langsung utawa spontan. Memoriter yaiku pidato kanthi cara apalan. Naskah yaiku pidato kanthi cara maca naskah pidato. Ekstemporan yaiku pidato kanthi cara ngapalake garis besar kanthi nggawe catetan cilik. Carane nggawe pidato. Milih topik sing bakal diandharake. Gawe struktur teks pidato. Gunakake basa kang genah utawa jelas lan bisa narik kawigaten menehi evaluasi teks pidato sadurunge diwaca. Lan pungkasan bisa mbangun interaksi marang pamiyarsa.